ngaturaken pujak lawan puji maring Gusti Kang Maha Suci pang 16 kelawan nasib mugi salah pitulung mugi ngang salah rahayu saking kula para kancang para seniman lana seniwati mangano galing budaya seni seni bidang kewarisan sing para wali warisan sing nenek moyang seumur bakal ilang seumur bakal sirna seumur bakal sirna nambah lawas nambah kengeng tukang pangestu nyundo kang senyata mugi asana hayo mugi angsal kawilujengan saking kula para kanca para seniman lan seniwati sandiwara wiramandala ingkang dipimpin langsung dumateng Raden Culeng alamatnya saking desa Bulak kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu sedaya seminyak sini sedaya seminingali rukun runtut di jinjing yang berat sama dipikul genjrong golong bebarengan sedanya sami ngormati penutan lujeng kepanggi malih sesepuh retangan bapak panitia ibu panitia di kang maming sanjaya sareng mama kolobi di minang kene sedulur dewek seumur beli bakal seumur beli bakal sirena bapak panitia ibu panitia keding kang maming sareng mama kolobi minangkeun ditembangi panitia sampun sok digawe nglamun sampun lalin selawase mane wong seduluran tegane warasana tegane nglarane ora tega maning apa atine jamur jaman darga nunut turip sedina kieu kang maming mama kolbi minangkane panitia sing paling eman sareng sesepuh eretan sedaya saminyak sene sedaya saminingali la ing
kaya katon bae seklebate katon bae sekloyonge katon besliwate bapak panitia ibu panitia serem memetina minangkane sing ditembangi mamai putri minangkane sing bayari memetina mamai putri sing bayari mamai tina sampun batur lan sedulur kabeh lamun kita oli ngomong senajana mangkat sing umah bebarengan tapi ning ati mah tetep mengkel sedulur dugal segonggong sedulur walemu umpulaken rakyat kandang aur sing pranti sing tipar sang arep kandhapa sampean kiwa ora etang wae beduk ngubuk-ngubuk penting rumusan rok kandhapa sampean ewa batur sedulur kabeh ya apa margane ingsun ngumpulaken sira kabeh secara singkat relatif sejane ana suatu masalah sing perlu diweruhi karo sampeyan kabeh. masalah apa kune wa Mulane sedurunge ingsunan jaluk kelawan sira kabeh anjaluk kerageman lan bebarengan sesuai karo apa sing dadi keluarne masyarakat tani. wiciri kegawang janji nyadat kali gawami jangat menemani wis waktune sing duwe kae Johar Baru Putra minangkana Kang Carum dewek sampun lali sareng KM Priyana Jaya Kang Talim sareng Juragan Ramadi Boska Seki Singaraja Ari barange memengkonon Masya Allah. Oh, Ari pokat gulama kedereng-dereng ngumpulaken sedulur kabeh ki pokat ana masalah genting apa konon ya sirak ya jawani ngomong sing gurine bae pating glendeng. Kadang-kadang ilok ngerasani pamong desa banyu ki lagi diarep-arep kabeh masyarakat ki barang anu langkaudan sawat delengan sepada meletak ning kene sing gawe jengkel ning kita ki walemu pasti lamun walemu ngumpulaken batur sedulur wis lah kemaning masalah banyu ya modal mah kita wis nyemplung barang anu tandur wis lagi semuru lagi megar entas ngoreha entas nggarem banyu ne langka tanah yang pada meletak oh dadi kita kumpulan sebatur-batur priwen carane supaya banyu
aja sampai kayak kenen orang. Wah, percuma kumpul maning wong semene, rabang rubung maning wong semenean. Wah, wah, lu rubah nyublik kuat dewek. Wah, jelas sing kandang aur ditambah maning wonge, sing pranti ditambah maning wonge. Ya iya sewilayah gabus kabeh dikeraken jare dewek makini ya. Priwen sareng terutama wong bebekan sing dinas pisan ning banyu ora. Lamun kumpulan maning ora nambah wonge, wis aja rabang rubung maning. Wah, Si dadi maksudnya priwen sirane kundang. ya berarti mengkele bae. Wah, percuma ngomong anteng ari rakyat cilik sing ngomong. Wah, ora dirolongaken wong gedhe. Wah, ora dituku. Kontun mimitina minang kesing ditembangi Mamai putri sing panyeri sara boskas minang kene saking sing raja dewek sing WKM baru putra perdana Kang Carum dewek sing WKM Sri Priyana Jaya Kang Talim Juragan Ramadi Mama Kolbi dewek sereng Kang Nami sempun Ari barang emang ngumpulaken batur kurang ku ngerti kula Kang Kenda. Arep kongkon demo takonan. Oh iya pokok dipandang perlu rakyat dikerakan kabeh demo ning Iya bener, ya wis mestine. Bakal sing dadi atasan ora bisa ngayomi, ora bisa ngadem-ngadem, ora bisa ngupai solusi ning rakyat sing arepan priben. Dodok dikit. Wah, dodok. sak. Bari kandang yang bertenang. Dodok. Bari rada enak kandane. Cang jare solusi sirah kunda wong enom. Priwe supaya bisa diajokaken ning arep. Kita mah pugu wis tua. Ya menurut kita mah wah, ora kudu demo. Ora kudu berontak. Wah, sing dipengenin ning kita masyarakat duweni kesadaran lah. Ya iyalah mengerti mah pada. Kita mah kader sawah mung telung bau kabeh. Wakaji puluhan hektar. Sampean 5 hektar. Kumpul maning wong ora duwe, kumpul maning sing sawahe setitik. Tunggu jati dengan pesaringan Nyanda asing kayang apa keteker bangka seurungka Kang Carum minang asing BKM Johara baru putra perdana Poskas minang kane saking sing raja dewek Mama Etina Mama Putri masing bayang Jadi jare pandangannya sirah wong enom priwen. Diguyubaken maning masyarakat ya kuah. Dipae kesadaran. Oh, ya ayo. Banyu tekane sing endi? Sing kali ya ditelusuri kaline. Jare sampean mau ke wong angon bebek. Siapa tahun ning kidule ning anak-anak sing nambah. Maksudnya sirah nuduh wong angon bebek Ya ditambah bukan. beli ari nuduh mah. Mending bae ari dilalari so pinggire ning kali mawa. Weru. Yari maksudnya mah kita kia. Hari modal mana orang? Barang anu tanah kudu pantet disedot ya kelora metuban. Jare dewek mah jang rugi akan sepatur-patur. Kenyataannya nol kan? Nol langka. Gini. Wah, Nol. rada kenceng setitik gak ora papa. Rada galak setitik gak ora papa. Wah, longon. Sawah daung orea, garing, buang duit kuno. Ya iya mulane
kita wantu mangsa ya kita kudu gagal nyawai. Lah, Gerti pepaweng goreng kang ora disangka sesepuretan wetan kang ora dinyana-nyana sulanya maning janjine ketua panitia minangkane kang maning sanjaya dewek sareng mame kolbi kang cariyom juragan ramadini kang talimek sokian aja cing teles wa. Kagok payah. Yuh ditelusuri kali Cilalana. Gawa rakyat. Ya iya gawa raya. Sampai maning. Engko dikit. Aja gerada gerudung. Sang priwet maning kan. Dipikiraken secara mateng. Kelawan otak sing jernih Kang Kenda. Kang Kenda. Sing ngarane nutur banyu. Atawa nuntun sing awit tungtung sampai ketemu ning kene. Tentune akeh Kang. Wong sing pengen banyu. Kang sing rebutan banyu kudu wong sembarangan Kang. Ana jawara tentunya pada jago silat kabeh Kang. Duh, bener maning bahas sih ngomong iya. Semono kita ngomong ngablek-ngablek. Rakyat masyarakat ditambahi, ditelusuri kali Cilalana, mbok menawa anak dalan keluare. Lamun bisa kaya sing kali Cigalaga ya dikejelugaken nang Cilalana wa. Separilen sapato yang mulane kang sing dijeluk ajak lalin serang pula bos kanges saking sing raja dewe sareng kang mami mama kola biek Gitu kan. Senajana kita ngerahaken gawa batur maning sepirang-pirang maning. Barang sing kabus beranak jangkauan nenek adoh. Kita merana ya bener jare sira. Bukatana sing jaga wong padegan ora. Arane gawong sing arane banyu kabeh pada butuh. Bener. Ya salah kita rakyat angger bae apa kita kudu diadu karo wong padegan. Sunyah wa. Wa, jare ka wong ngeli pikirane ngalih wa. Pekaya wa. Pekaya. Nanging apa salah ya? Kita ki mengkenen tujuane ne mah. Ya lapor dingin ning desa. Kita ke dua atasan, dua pimpinan ora je. Supaya aja nyalai aturan Kang Kenda. Iya, konon. Sampean mari apa-apa sogo-soge bae. Nafsu sing digedheken aku. Aja mangkat dewek bae. Mengkenen. Pada manglo sarang. Jaluk tulung ningki buana kerti. Rada bisa ngomong. Rada bijaksana wonge. Ya aja mana dingin. Kita main ke laporan dingin ning kuwu ora. Kuwu Firman. Iya. Indahnya anak ning omah kuwu Firman aku. Yambut kan sebeli-beli nih soke dadi pengarep-arep kita rakyat toh. Ya bener gunu walemu kayak kono. Jaluk tanggung jawabnya. Priben masyarakat pada butuh banyu konon ora. Dadi aja manglo sarang. Yang kok dingin. Mangkuwu Firman Kuwu Firman dingin. dijaluki pertanggungan jawab. Iya. Training banyu lagi angel. Lagi angel kayak kene ki. Apa salah ora wong gue wong desa. Ku arekan wis dadi pimpinan, bukan duweni strategi sing luwih bagus. Aja nafsu sing digedhekaken ku.
Surama gampang bae pokalan nari apa-apa. Ya duduk konone pekaya mung-munge beli dadi pisan. Ya wis los mana mangkat wong enom. Ai kaya konon dikaku. Ya kita wong wis tua pugu bae wis dengkul betek. Lho bae lunga. Merana laporan bae mah ya sirak bisa ora. Masa diandel awalemu are sing dadi tuane ora mangkat mah. Ya bokat wong enom bae meranakku ngadep karo kubuku. Bisa yo ajakaken glindang-glindeng tekaning omahe Pak Kuwu Pirman sing ning gabus. Jadi maksa isin kedik beranak. Ya maksa. Aduh, angker be wong tua siremanya. Wis, pegelungan tak tumpah ning becak. Iya, numpak sepede be kita mah. Tunggal pisan nang sepedene. Wis ayo wae ning ngarep Ya mangkat. wis ayo mangkat. Mendi dalani. Ya mana gabus mawa? Jika mana tam? Ya Kuwu Pirman maning gabus. Oh. Ya wis ayo gabus dinginnya. Ya ayo Pak Kuwu. Duh, Pak Kuwu, laporan iki masyarakat kabeh pada butuh karo sampean. Ngeling-eling makan eling. Sedulur tingkataken kekompakan Jelas. sing ragem jawabe A KB B B KB teka ning omahe Pak Kuwu Pirman. Mangga. Ngelinga mumpung ning dungomoy. Sing duwe KM Karya Bintang 01 ngaturaken matur kesuwun. Sampun alis lawas sing duwe KM Karya Bintang 1 ajalani salawas. Serang waplong Minang yang punya kawasan RT 03 panitia sedekah laut waplong eman lana sayang sarang keluarga besar kapalami saya mina dewek Bapak Juragan Eras Giantong Juragan Eras Giantong keluarga besar kapalami saya mina dewek sareng seperangkat Bapak Panitia Mas Jiwa sareng Kusuma Wismine Gedi Bang Santoso ajalali selawase master sawera Bung Wasmine keluarga besar saya Minang Juragan Aras Gianto dewek sareng Mas Jiwa Bang Santoso Gedi Kang Mami sareng Bos KM Karya Bintang sampun lalis lawas Bos Kas minangkani segi sing raja dewek Kang Caru mimiti naik sing duwe KM Piana Jaya minangkani Kang Talim dewek sareng Kang Juragan Aramadie godong di masing ngepange aduh waplonco Kang Juragan Raskian Gedi ajalok digawe aduh sebelum aku ninggalakan tempat panggonan senajan mlaku dewekan ananging gawa perasaan seneng
gawa perasaan bunga sing artine karena duweni keniatan sing panggonan pengen pisan ketemu kelawan salah sawijining pemuda. Bapak panitia, ibu panitia, grup kapal misaya mina kang juragan aras yampo dewe. Pemuda sing dadi gandulan ning ati, sing dadi kekasih hati, sing tek bayang awan kelawan bengi. Mulane rasa semangat ninggalaken panggonan kang ana ning Rajayang sampai tekan ning kene sampai ning pegagan tepate ananging Iman sing duwe karya bintang 01 matur kesuwun. waya-wayai